Hasbuna Allah wa nikmal wakil. Nikmal maula wa nikmal nasir.
nafsu kanggo brasta mungkar lan nafsu sadurunge wajanan pikirmu mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan dalu mengiman kandung rasa anakku nduk, anakku sing ayu dhewe. Anakku sing setinik-tinik, anakku sing sedenok diplom grelimbo. Ana dawuhmu apa, Mak? Seneng ora kaya bengi iki bungah kang tanpa upama. Dene kowe kelawan aku bisa sowan ning waladaning Dukuh Ndopang, Desa Triguna, RT 3 RW 1, Kecamatan Pucak Wangi, Kabupaten Pati ya nggih ya. Ngono ya Mak. Wis ping pira awake dhewe suwana ning Ndopang Triguna kene Mak. Nek tak hitung nek ora kleru iki lagi ping 3 iki kok Nduk. Oh ngono. Sepisan nek ora kleru ning daleme panjenengane pepundheni awake dhewe Bapak Lurah almarhum Pak Joko. Oh iya. Sing kaping pindhone ning daleme panjenengane Mbah Mumat. Oh ngono ya Mak, Mbah Mat. Sing kaping telune bengi iki kok nggere ning daleme sapa? Panjenengane Pak Triyono, kondange ning jaba ngono Yon Kombi. Oh iya. Lawan panjenengane Ibu Anik Purwani ingkang pidalem ning Ndopang kene. Oh ngono ya Mak. Pak Yon Kombi kagungan kersa apa? Ya kuwi kepareng ngunduh mantu utawa ngunduh manten. Sing didadekke nganten sapa, Mak? Putrane panjenengane Bapak Triyono. Ingkang asma panjenengane Mas Muhammad Arta Candana. Oh iya. Ingkang pikantuk utawa dhaup lawan Dik Angelia Putri Irani, putra Bapak Gunawan MC Tayub, Ibu Sri Wahyuningsih. Oh ngono ya, Mak. Dadi besane Pak Yon Kombi iki ya seniman. Wah, besane ya seniman, Nduk. Lah iya, mula ora neh lan kalah nek nggone Margia Putra Miwaha Siwi iki mau keparenge ngono ngundang wayang sing saka Klaten. Oh, ngono ya, Mak. Sing dawuh apa panjenengane Pak Yon ki rawuh ning ngomahe dhewe kono ning Gubuk Klaten kono. Ora. Panjenengane Pak Yon ki mung trima badha wakil. Ingkang minangka dadi badha wakil ya Mbah Mumat kuwi mau. Mbah Mat ya Mak. Iya. Telepon karo awake dhewe. Oh iya. Mula panjenengane ki mau paling dawuh sementen Mas. Oh nggih, sendika dawuh. Lan aku ya matur sementen Mbah. Oh nggih, karo Pak Yon blas sithik ora dinyang kok Nduk tenan. Lah iya. Piyayi kaya Pak Yon ki aja to nanggap sampeyan Mak, nanggap sapa wae kelakon. Nanggap Pak Haji Anom Surata ya kelakon, nanggap Mas Bayu ya kelakon. Nah iya. Lah wong beliaunya Pak Yon ki mau serba bisa kok Nduk. Serba bisa ki piye? Kejaba panjenengane iki mau usahane kombi, ya panjenengane iki mau nuwun sewu kontraktor lan sak panunggalane. Oh iya. Mula nek mun nanggap awake dhewe iki tenan kok nggih. Mula alhamdulillah ing atase piyayi duwe gawe wani nyegat nuwun sewu ning tengah-tengahing dalan iki nek ra piyayi sing cukup lamun lungkangane kok Nduk. Lah iya. Mung trima awake dhewe, mung trima dalang cilik. Lho, iki ora perkara apik lan eleke. Perkara apa? Pengiritan. Oh ya. Kok pengiritan ki jane iki ya ora wong nyatane. Beliaunya ki mau piye-piye manut kok, Mak. Lah iya. Bapak Yono utawa Pak Triyono ki mau piyayi sing seneng gegulang marang jagating Serawung. Contone apa? Contone saiki lagi ya tamune wae wit esuk mau sore mau tekane bengi iki ora kendhat. Dridir kaya semut berkiti. Oh ngono.
Ngono kaya semut blekiti piye iki lek. Sila blekiti kok semut blekiti. Sila blekiti, sila ki watu blekiti ki semut kaya dene semut kang lumaku ning sak dhuwuring watu. Jan driter ning pedote kok, Nduk. Lah iya. Piyayi kok kaya mengkono ya, Mak kandhani kok nggih. Mula awake dhewe anenge mung ndedonga wae. Muga-muga Bapa Triyana tuwin Ibu Anik Promani sawuse kagungan hajat bengi iki muga pinaringono ing karahayon katentreman, pinaringono rejeki kang agung, pinaringono kesehatan lan mulya sak turun-turune. Allahumma amin. Semonoga panjenengane Mas Muhammad Arta Candana lan Mbak Angelia Putri Irani kang sakbubare didhawuhi iki mengko dadiya temanten sing antuk wahyuning anten, wahyuning jodoh dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Allahumma amin. Semonoga Nduk awake dhewe ya melu ndedonga muga-muga wae masjid sing dibangun dening masyarakat ing Dopang kene ndang dadi. Sebabe ki apa? Sebabe nek wis dadi syukurane utawa peresmiane arep wayangan awake dhewe. Oh ngono. Alhamdulillah ya Mak. Monggo dawuhe panjenengane Pak Suwardi. Pak Suwardi ki mau ketuane pembangunane masjid ki mau dawuh marang awake dhewe. Niki kantun 80% kok Mas. Pun mantun 80%, kantun 20% niki mengke nek pun dados enggal wayangan. Oh iya. Wah tenan ya Mak. Alhamdulillah kuwi mau Mbah Mat sing dawuh ngono kuwi. So nek wis peresmian letut, nek karo aku ya mung leto utawa letut. Sampeyan peresmiane masjid ki mau wayangan kowe le, aja samar. Mengko bapak sing nyukupi sak kabehe ngendikane ngono kuwi. Lah alhamdulillah ya Mak, muga-muga dadi Nduk tenan. Lah iya. Matur sembah nuwun karo warga kene wis anu kok Mak, wis dadi bateh awake dhewe, wis dadi dulur kok Nduk. Lah iya. Mula teman-teman sekalian kudu sing ati-ati nggone nyemplung samudraning bebrayan mergo jaman saiki wong dadi nganten ki abot sanggane. Godane ki akeh. Saya nek gelem dolanan sosial media atau media sosial. Oh iya. Facebook godane akeh, IG godane akeh, TikTok godane yo akeh. Oh iya. Saya nek sudah ngerti aplikasi ijo. Lah iki Nduk tenan. Oh ngono weh tenan. Weh ngono ya Mak, simak kok ngerti. Sing ngandani welut aku ki hayang. Mergo ratune kok mula kudu sing ati-ati. Sing penting Mas Muhammad Arta Candana, Mas Arta sampean duwe pedoman upama tindak ngendi wae, lunga ning ngendi wae Mas Arta duwe pedoman. Ora ana wong ayu kejaba mung bojoku Dek Angelia Putri Irani sing ning omah. Wis ngono. Semono kok Mbak Angelia Putri Irani ora ana wong bagus kejaba mung bojoku Mas Muhammad Arta Candana. Mas Arta sing paling barik. Wis ngono rampung. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Kuwi kabeh tak tanamke ora kanggo temantene ning kabeh para yoga-yoga ku ya semono kok. Ngono. Wardi Gori iki ya tak kandhani. Ora ana wong ayu kejaba mung tiyem sing ning omah. Lah iya. Mulane kuwi ya Pak Wardi Gori kuwi sing eneng kuwi tak tanamke selalu kuwi. Ha matur sembah nuwun muga-muga dadi ya jodoh sing sejati ya Mak. Iya. Jodoh karo bojo ki beda. Nek jodoh, nek bojo ki gelar tata lair kuwi mau wujude ning jagating kamanungsan. Ning nek jodoh ki mau tata batin sing hubungane karo awake dhewe dadi umat Gusti Allah. Kuwi mau mula jodoh ki sing abot sanggane, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Salam hangat etam manten manjar Muga
nuwun iki lakon salam hangat Slendra Sanga Pakde. Ngono ya, Mak. Iya. Karyane panjenengane iki nata sabda dikintunake kagem temanten sekalian. Wah ya muga-muga bagya mulya lahir batine selawase urip. Amin. Nah, iya. Jadi lagu iki mau mengku surasa ya sing becik-becik ngene iki. Kanggo temanten sekalian. Wah ngono. Ngono ya, Mak. Iya. Komplit saka ngomah, Klaten sak gamelane sak son kontrole saka ngomah Klaten. Oh iya. Waranggana ya komplit kok ngomah Klaten. Oh ngono. Tekan kene mau jam 4:30. Langsung jujuk ning daleme Mbah Mat. Oh ngono. Diwiwaha ning kono, Nduk, dibelehke pitik pitu. Lah yang mulane kuwi saking tresnane karo awake dhewe, Mak. Yo, ngene, Nduk. Saking tresnane lan saking karepe panjenengane Mbah Putri, sadasara Mas Yono kombi iki mau sida wayangan anakku lanang, Mbah Putri ngendika ngono. Pokoke anakku lanang sak kanca-kancane arep tak wiwaha, arep tak seneng-senengke ning gubuku lho, nyatane kelakon kabeh. Oh, ngono ya, Mak. Ngene do klewo-klewo. Sapa gentong kuwi? Bareng nemu piring lek mak candak mak emek ngono ya akeh lho ya. Ah ngono iya. Matur nuwun ya Mak, matur nuwun sanget. Semono uga iki nganti marang ibu-ibu Waranggana. Weh cacah 05. Iki ning bintang tamune. Sapa? Siji panjenengane Mas Jolang, lorone panjenengane Mbak Tatin sing saka Ngayogyakarta. Weh sing kondang dhisik Warangganane almarhum Kang Masena kae. Iki gawan kang omah sik, coba tak tepungke siji mbaka siji. Oh ngono. Sing madhep rono dhewe iki sapa, Mak? Pancen tak jarak kok nduk ben madhep rene, ngono. Sekali-kali iki mau ya jejer karo dalange. Heeh. Menika anak kula wedok ingkang saking Waladan Kediri, nderek Gulang Tepang Gladiwanuh, Nduk Cahayu. Kedirimu ngendi, Nduk Cahayu? Kula semampir Pak Dalang. Semampir. Nggih. Iya. Kediri kota ya kuwi ya? Nggih. Oh, Kediri kota. Ya. Asmane sinten? Kula Birgita Ayu Pak Dalang. Birgita Ayu. Nggih. Iya. Mbak Birgita Ayu menika sampun mantun kuliah nggih, Mbak nggih? Sampun, alhamdulillah. Gondol gelar napa, Mbak? Sarni Pak Dalang. Sarni iki apa? Sarjana seni. Weh, unine Sarni ngono tenan apa ora? Mboten SSN. Iki YouTube lho iki nek SSN. Nah, ngono aja nyepelekke, le munggah yo nganti direwangi kejungkel-jungkel kok terus mbok sepelekke Sarni. Ngapunten Pak Dalang kula ngadep mriku, soalé kula niku trauma nate jungkel ta sing saka panggung, Pak. Dadi kula niku wedi nek madhep jenengan ngoten lho. Oh, ora apa-apa. Aku ya kuwatir ya, Wan. Lah iya. Nduk Birgita. Wis rampung le kuliah. Wis duwe pacangan apa durung utawa pacar apa durung utawa yang apa durung? Jane kula niku kecewa Pak Dalang sak menika. Kecewa piye? Kula niku jane seneng kalih yogane panjenengan. Tapi ning kok malah milih kanca kula niku lho Pak Dalang. Kula niku kecewa niku Pak Dalang. Inisiale. Nggih, inisial Mas Bontot Pak Dalang. Oh, iya. Mula eneng wong dandan ditunggoni. Biasane Bontot iki nek eneng wong dandan iki ora gagas ning njaba klitah-klitih ngono. Ning bareng ning jero. Lah nggih kula niku kecewa wong kawit riyen kan kula kan tresno kalih Mas Bontot nggih to Pak. Heeh, aku ngerti seksine aku. Seneng kalih kancane kula niku gek piye to Mas? Ora diutek kuwi jenenge kuwi. Mbok kakak iki milih aku to, aku jelas gak ngarani lho Mas. Mongko ndek wingi iki wis arep nglamar kowe iki wis disiwake bis saka Klaten. Tujuane tulung aku kuwi tujuane Kediri. Lah kok tekan nganjuk iki dundung ora sidone Kediri kok. Mundur meneh, Pak. Nek tulung aku ngono. Wah, dundung. Wah, wis tenan bahaya. Ya wis ora apa-apa diterima-terimake nduk. Wong lanang ngono ki neraka jahanam panggonane sok ben bakal iki. Lelaki
lelaki itu pancen senangannya menyakiti Pak Dalang. Ora kabeh lelaki yang ngono kuwi. Apa nggih? Ora kabeh lelaki menyakiti iki ora kabeh. Kok saged ngoten biasane niku nggih Pak Dalang nuwun sewu. Dalang niku biasanipun istrinya niku nek gak 2 ya 3 Pak Dalang. Sing kandha sapa? Loh, kebanyakan ngoten. Kebanyakan saya pernah 2. Ya. Pernah ngene. Tak terangke. Saya sudah pernah beristri tapi pegatan terus beristri lagi. Nggih. 1 tok. Oh, mboten nambah? Ora nambah. Lah napa, Pak? Lho, wedi. Lah kula ki nek setia ngoten ora wedi. Wedi kebutuhan urip lagi kaya mengkene. Ngono. Dan wedi marang bojo. Wedi marang bojo ki penting banget. Oh, nggih. Sebab wong wedok ki jangan disakiti hatinya. Oh, betul. Nek wong wedok disakiti hatine ki mau paribasan wong lanang ki mau neraka jahanam panggonane. Oh, nggih, Pak. Ngerti ta kowe? Ora kabeh dalang duwe bojo loro telu kabeh. Ora. Kowe ngenyek karo dalang kowe nek ngono kuwi. Mboten Pak biasane. Oh, aja muni biasane. Lah kula biasane nggih disakiti kalih dalang. Iya. Boten Pak, boten. Nek perkara kuwi ya aku urusanku nek kuwi. Wis engko ndek malah engko aku dibuli nang YouTube malah iki cangkeme dalang ora ngerti opo-opo kon meneng kuwi mesti ngono kuwi malah aku malah cilok. Ora kajen aku karo bocah-bocah ya. Sing ana sisihe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Mufida, Pak. Sing cetha cangkemmu jenengmu sapa? Kula Mufida, Pak. Mufida Sofiana. Omahmu? Nggih. Aslinipun kula Tulungagung. Tulungagung Jawa Timur. Nggih. Kuliah Wonten STP Alia Yogyakarta. isi Alia. STP Alia. Jenengan niku kok supe terus to, Pak? Lali wong jenenge aku ki mau akeh sing tak pikir kok nduk ora mung mikir mayang tok kok. Napa jenengan niku mikir amargi ajreh kalih garwane jenengan? Waton aku mau bener ora bakal wedi karo sapa wae nadyan kuwi bojoku dhewe. Napa nggih? Kandhane seksine sing ngendang kuwi. Lho tenan, kuwi nang ndi tak jak kuwi. Ning Sembire tak jak kok iki ya. Lah. Omahmu Tulungagung kowe isih kuliah ning STB Alia semester pira, Nduk? Nggih, semester akhir. Semester akhir iki pira? Nggih, semester sedasa. Oh, sedasa. Nggih. Biasane akhir iki 8 wis rampung kok tekan sedasa niku. Nggih, amargi molor. Oh, molor. Wis duwe pacar, duwe calon. Nggih, menika lek teng panggung dereng, lek teng ngesor. Oh, iya, syukur. Niki bocahmu nunggoni iki. Teng Jawi. Wis. Aku meling karo bocahmu sing ning jaba. Hati-hati le. Adikku cah bagus dhewe wong kuwi pernah dulurku sian. Napa nggih? Wis pokoke tekonono, hati-hati karo bocah iki. Nggih. Iki mergo iki bocah iki ora kena mambu tantang. Napa nggih to? Weh kandhani kok STB Alia iki sekolah tinggi bahasa asing. Nggih. Jurusane apa utawa njiko apa? Sastra Inggris. Sastra Inggris. Hebat. Matur nuwun ya, Nduk. Tak dongake muga-muga ndang rampung olehmu kuliah terus ndang duwe bojo. Amin. Heeh. Sing ana sisihe kuwi. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Tantut. Nami sinten? Sulistyarini. Dalemipun Manyaran. Wonogiri. Mboten dibeto apa ngono lho iki. Setelan lawas nek ngono kuwi ora berguna. Mboten wonten kula mboten. Kula Manyaran Wonogiri aslinipun. Sak menika wonten? Sak menika wonten Karanganyar Kota. Oh, Karanganyar Kota. Oh iya, syukur. Putra sampun pinten? Alhamdulillah Pak Tantut sampun sekawan. Wah, penontonnya marai sakit hati. Piye? Putrane sekawan. Wonten niki. Lah rumasane anak papat ki lha wong jek mringine kaya ngene kok. Jek mringis piye? Mringin ngoten lho. Bodine jek semlohae kaya ngene kok. Ora ngerti tandangku rumah. Kalau tandange mudar kabeh. Wayang. Ya syukur. Bantat ngati-ati le tembungmu lan kata-katamu kudu nganti menyayat hati seorang wanita ya. Kira niku bontot ki kok ya. Ngincem. Ketok ya arek ngincem anakku sing nomor 1 ya. Alah, kabeh diincem.
Kuwi urung ngerti anake Mbak Tati, nek Mbak Tati mesti dhek ngiyip mripate wis. Mula Jane selerane sik kaya napa to? selerane iki jane kaya Tarni. Jane Cantika. Matur nuwun sanget. Sing wonten sisihipun Assalamualaikum. Wah. Waalaikumsalam. Nami sinten? Nami kula Putri. Putri sinten? Putri Artoloka Mak Cange. Putri Artoloka. Nggih. Putri niku sinebut cah wedok. Arto mengko dhuwit. Loka niku Loka mengko mata. dadi Wong wedok sing Mot- ayu. ayu banget ning mata duwiten ngono. Ya aja muni ngono kuwi. Kabeh wong wedok iki kabeh mata duwiten. Nggih, sok-sok. Piye? Kowe Niki ngomong aku mboten, ora niki ngono. Bunda. Lah kowe ora ndek perasaan kok ahline kowe iki. Lah Bunda kan mboten. Nyatane mambengi ayo ayo sapa sing wani, sapa sing wani. Ya ora ning sing wani lek mung wong siji kuwi entek kabeh no duwite. Ah tenan. Wah, matur nuwun Mbak Putri dalemipun saking pundi? Saking Jebres Solo. Saking Jebres Solo. Nggih. Alhamdulillah. Pun kagungan putra pinten? Setunggal. Setunggal. Nggih. Sisihipun. Oh, Baik. nyuwun disepoti ri. Oh, manuke cocak rawa. Manak rawa tawa putune ra ono aku. Buntute sing akeh wulune yen digoyang ser-ser aduh penake. Sugeng dalu, Bu. Ngerti dipoti mbok mik iki dicekel ngono lho. Sugeng dalu, Mbak Sange, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nyai. Lah terus asma sinten lengkapipun? Nggih, dalem Sutani Ervina Arvina. Ya. Dalemipun saking saking Klaten. Oh, ya. Pun peputra pinten? Setunggal. Nggih. Umur pinten? 3 dosa gangsal. Kula to? Heeh no. Kula panakku. Kowe sak tekoki kowe lanang kok kenal apa lho? Ora Swidak. dak pira 8. Wis kondo sak anenge. Swidak jek cantik to. Cantik. Le nyawang kok bakaran ya cantik iki. Lah tenan lho. Tenan cantik apa? Lah iya ning manis, ora cantik ning manis tenan. Wong manis. Yutarni pancen manis. Pelok barang. Rasito. Lah iki matur sembah nuwun Yutarni iki ya matur nuwun karo dulur-dulurku wis KTS sing saka Yuwana, sing saka Kudus, jenenganipun Pak Mul, Pak Hong, Pak Tomo, panjenenganipun Dik Agung. Weh tenan. Wah, matur nuwun sanget ya, Mak. Ber kita kowe ngadeg sik, Nduk.